Benda Sukodono monggo. Ini monggo tidak mikirin ajeng dipoto. Anjing. Monggo Bu Parni. Nah, foto Kalimantan kali sindene. Monggo. Mbah Kakung pundi wau? Mikirin Bu. Bu Parni mriki. Nah, foto teng kali sindene niki. Sabtu pagi goyang boleh besan iki Yogja. Oh ngoten. Nggih. Kota gedhe Pak nggih. Jogjane pun pundi Bantul? Istimewa. Oh wates sing duwe bandara internasional. Heeh. Niki ajeng disawer napa pripun, Pak? Heeh, jare arep disawer kali. Nggih Mas Mantin, Mbak Mantin lagunya apa habis ini? Sing duwe Benda Sukodono. Bu, monggo disawer Bu niki hake lho, Bu. Tanggane Mas No. Nggih. Sabtu pagi to Tak kendong, kok kikus tinggli lani.
pun disawer Bu. Bu Parni saya tanggung jawab. Lagi lagunya apa Mbak? Oke oke. Oke. Ayo ayo ayo. Saiki wis kapan dadi spesial keluarga besar Jogja ya Bu ya. Kedi suwuk Mas Hengki. Asa iki wis kepatok dadi raja mantu ilangke rasa jamu hati aku. Bye.
bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelaning rasa rasa tresno namo rapi sonjoko Seliramu cecer dewe
Mas. Jelas nada campur sari asik. Sinar ngan kadang-kadang jelas ada campur sari. Tan kantun keluar gua agung saking Bendo Sukodono. Bu Marni. Bakso. Sehat selalu bakso.
rambut dadi rembulan. Mesti wae kakang dadi lintange ing angkasa wong loro padha guyonan kegocekan antum taline katresnan. Bogel Wati. Kasunyatane nopo Mas, nek aku sigarane ati.